Uget saduwita Gus yen ora pangkling nang dhuwur kula niki kados momongan kula Ndara Bratasena ya Ndara Bimasena Gus nuwun sewu Den niku kula sawan-sawan saking katebian kok kate ngalegen penggalipun beda karo padatan niki janjane enten napa to Gus ora kaya biasane kok katone remuh penggalipun Ndara Bratasena niki enten napa to Gus keparing dawuh sampeyan ora kena swara sampeyan ora kena selak awit napa Den kula niku pun apal kalih lagak lagu lagiane omongan kula para Pandhawa siji lan sijine awit napa wiwit cilik nganti akhir dewasa sing kula wentah para Pandhawa boten wonten sanes kajawi namung ingkang ageng pun Semar Badranaya niki Den ning gumun kuwi ra kaya dinten iki luwih-luwih sampeyan iki piyayine anteng ora sugih ngendika dasare sampeyan iku jembureng niku angel dibedake iki lagi susah apa lagi nesu apa lagi mikir sing abot apa lagi bunga nganti judut nek kula mikir beda karo sing ngegong niku anggere ulate niku sumprut niku mesti wetenge neleh kula apa nek kanca buri niku pitikane gampang anggere boten premut niku mesti wetenge do neleh anggere wareg ngantuk niku ora ini penting kali babal belas Ndara monggo Gus kula niku teng mriki dapungane dadi pamong wong mani dadi pamong niku kudu iso ngomong mula dika baris mawon yen lagi duka bekak duka kali sinten yen lagi susah terus sampeyan susah perkara napa umpamane getun yen sing digetuni bab napa keparenga babar gati Den Ndara Bratasena Gus Kakang Semar kula wonten dawuh mesti Kakang Semar kelingan marang lakonku kepungkur rikala aku mansu karo kasampurnan marang Bapa Durna nggih oleh saya kelingan bab menika nalika semono sampeyan direwangi njengger sangoda Minangkabu kota ing Ngakarta nggih kaya pepengi sangoda Minangkabu kelampahan pinanggih kaliyan sang guru sejati inggih Sang Marbudingrat inggih Sang Mahardingrat lajeng jengandika Ndara Udara winarah kawruh kasampurnan utawi kawruh sangkan paraning dumadi ngaten apa mboten iya Kakang Semar
lajeng sumurupa kawruh kasampurnan kuwi tumrap udara gedhe banget paedahe awit sejatine tinitah iku ora ana kamulyan kang amungkuli bataran sampurnaning urip lan sampurnaning mati. Mula sawise aku nampa kawruh kasampurnan aku banjur madhep pendhita ane ngarga kena saka para begawan Bima Suci ing pengajak bisa sagung titah padha bisa necep sarta menyang nikmating kawruh kasampurnan. Niku lho Gus. Iya. Niku bebuden sing luhur, niku bebuden sing becik. Wong duwe penemu utawa kanggo sing apik kok gedhe mupangate, banjur ditular-tulare marang liyan. Niku sae, Den. Iya. Nanging kakak emane wae udara sing duwe kewajiban liya kanggo ora enteng sandane. Ya iku minangka satriyaning raja bebeteng negara Ngamarta. Mula rasuwing kok madhep Brahmana banjur kundrana raja ing Ngamarta kakang. Niku lho. Sing dikok getun niku bakal kawis niku lho. Iya. Pancen dasar Pranata Kakang Semar. Ngeten nggih Gus. Kula tak matur sekedhik wonten asalipun Dara Werkudara. Nggih. Pancen kula ora maido sampeyan delok ngetuni nalika semana sampeyan dadi Brahmana terus sakniki wangsul dadi satriya meneh. Ora ngeten to? Iya. Yen Werkudara sing madhep dadi begawan Bima Suci. Bakal saya akeh umat kang masuk kawruh kasampurnan. Awit pendhita kuwi gaweane memulang lan luarake kawruh. Nggih, niku pancen bener. Ning ngaten nggih Gus. Brahmana niku sanes panggautan. Pendhita niku sanes makaryan. Sing jenenge Brahmana utawa pendhita niku kurang tataran kajiwan. Mila boten enten lupute. Yen to satriya utawa kawula sing duwe jiwa kamanditan niku entuk mawon. Boten salah yen enten wong tani, wong dagang, pejabat utawa pemimpin sing duwe jiwa kabrahmanan. Niku boten luput, nanging saya patut namung tinurut. Iya. Nanging kepingin ngono bisa mencarake wijining kawruh kasampurnan. Yen to dumadi kuwi sing minangka kewajibaning satriya kelawan kewajibaning prajurit. Gus, menika wonten tetembungan satunggal sabilit-bilit tegesipun anut dharmanipun piyambak-piyambak. Nuwun sewu nggih, Den. Sejatosipun ingkang winastan kawruh kasampurnan menika inggih namung wajah. Dene ingkang winadan tanah sanes kejawi daya sing ingkang suci. Mongko sing baku niku isinipun sanes wajahipun. Pramila daya sing ingkang suci menika kedah kasalira budi lan pangarti kedaling lati nadyan mung saklimah. Obahe ngasta nadyan mung sakembang. Lampahe suku nadyan mung sajangkah. Niku diarah-arah diweni pernah. Niku sing baku, Gus. Sing penting niku dudu kawruhe, nanging cacahane. Dudu ilmune, nanging penerapane. Dudu teorine, nanging prakteke. Dudu janjine, ning sing baku bukti nyatane. Piye carane uripe kala wau anggenipun mapan budaya nganggung bisa dadi wakile Gusti Kang Maha Suci. Dadi mboten ngawas apa partene, apa kapitayane, apa agamane, apa sutune, apa pangkate. Sing penting budi lan pangkate kudu nyawiji dadi lantaran daya sing ingkang suci. Iki
lamun daya sih ingkang suci kala wau sampun saestu kasariwen budi lan pakarti dika ateges jenandika niku dados satriya ingkang gadhahi jiwa kabrahmanan. Mila sampeyan menang sinebut satriya pinandhita den. Sing kawalen jokon porakato Wakang soni diluwing bak Konyokohan bang Padahal keterawangan rasanya hatiku Bareng Semar kakakku wis njlentrehake ngumur apa kang sinebut jiwaning kasatriyan ingkang sinangkul dening Brahmana utawa Brahmana ingkang sinangkul jiwaning kasatriyan. Nek sampeyan sampun saged napa atur kula Gamblang laceko apa kang dadi dawuhe Kakang Semar. Syukur yen pancen kaya ngoten. Adane anggere wong meneng ora wong tutur-tutur niku ora gateke. Kula gagas anak kula anggere dituturi niku meneng ning jebule niku kosong pikirane. Pancen turun bulus. Nggih, iku pun dadi kewajibane Semar Badranaya minangka dadi pamonge para Pandhawa den. Nggih. Lah nuwun sewu. Sampeyan iki badhe tindak pundi, Gus? Sumurku. Sehingga iki aku arep nututake laku. Nutuke laku supaya lantuk padhang tumraping Werkudara bisa Ibene mangke kamulyan kang sejati. Monggo mawon ning sampun ngantos kebablasan. Awit napa yen sampeyan niku ngantos tilar raja, kula ibarataken. Negari Ngamarata lagi lara wayu tegese sithik ingkang ngukuraken akeh ingkang ngayonaken paramila sampeyan sampun ngantos dangu-dangu tilar raja ing Ngamarata menawi sampun ngantos sampeyan kelewat wates kula sing arep ngelingke kaliyan sampeyan piye kula kan sapa kuwi aku mung jaluk pangunjine Kakang Semar muga bisa kasembatan napa kang dadi kekayuan kowe nggih banyu milih pandonga kula muga-muga kasembatan napa kang dados kekayuan sampeyan Semare
Inisiatif lawan pun kakang Mandura banget gawe bungae pun kakang di awis saka berbagai inisiatif nggak ompo ora liwat amung pangestune pun kakang Mandura wae mala kang panono
Yai Warakudara. Iya. Mbak Pompo nak gegem tak pundi muga dadi jimat awis saka berkah pangestune Baladewa kakangku. Mula kang saka kuwi tak jaluk kanthi banget penakno ngulungku Baladewa kakangku ya. Nadyan rada susuhan ora kurang sanija podi pilenggaipun kakang kon marsang siadi. Wis ora dadi apa dipakune bumah rasanipun kakang bisa saged jaga kelawan Yai Warakudara. Yo. Aturake medho trimo. Paman mate Arya Sangkuni. Murah dina iki penakno ngulungku paman mate Arya Sangkuni. Inggih, Raden. Kados mboten kirang setunggal menapa nggih kula sowan ngabiyantara wonten ngarsa Maduka Raden Warakudara. Namung kemawon mboten ngampun salam nakling kula mugi katur wonten ngarsa Maduka Raden Warakudara. Iya. Wis nak tampa tiba wis padha-padha papan pati. Kakang Baladewa Jandur gunung kadingare dileki Baladewa kakangku para rawuh ana ing Jodipati kene. Tak kira ya kaki katemben Baladewa rawuh ana ing kene. Mula tuwa tandha pitakon jroning batinku apa wigatine. Yen ana perlu apa perlune Baladewa iki andharno Baladewa kakangku dileki. Ora ono iki Baladewa antara ingkang Puspito arep masih sandiana banget orang ngira ngen sakon dugono wah jebul karane kelebu orang maning Jodipati iki mangkene endah maneh dipeni wah edan malah kagungane Jodipati orang montra kasatria nanging kepala timbang kelawan keraton Ngamarta iki ojo banget ngunmu malam bono kelawan Warakudara
Usaha sing ora ana ing Jodipati kene mengko karep apa Baladewa kakangku. Allah. Wah, wong kek sore kok jecekak aos ae. Ora nganggo ngawan lowo sithik Mas aku. Ya. Ini ya. Dewi Batanipun Kakang Mandura ana pangarepan Siadi utamane Jodipati kene. Mengko wigati kang sepisan. Uwi marang karajane Siadi Sakukuban sumarambah para putra wayah. Iya. Antuk pangestumu kahananku seger kewarasan adoh saka lara syukur seperti jumurkat banjur karwanmu Yai Bibi bisa enak lho dudu kuwi ora seneng kok terus enak tegese iki kesehatan iki piye ya ora ana alangan sawiji apa nganti tedak turunku kabeh mangke kebagas parasa syukur. Oleh siapa enak karepmu ora ya urus urusane Baladewa. Ngono kok datang diketok-ketoke. Iya. Banjur dene wigati ning perlu kang kaping pindho banget. Nambani rasa kang nipun Kakang Karana wis sawetara wanci pun Kakang ora sabet jagon kelawan Siadi. Wis kage kek cetakmu. Butuhmu rene iki arep ngopo? Ora perlu ngelunci lembut nganti kaya wong Pambang Kiwarjo. Wah, edan. Wah, bocah kok biyen kok lugu nganti kau lawan Kudara ora. Ya, ngene iki. Brahma Suta bares kures wae. Prapanipun Kakang ing Jodipati kene Karana tingan nangisan dening Kandarwi Ngastina. Kuwi mau Yai Prabu Duryudana. Ingkang darunane kepengin mboyongi kelawan Siadi marang praja ing Ngastina ora ketang mung saged Dewinita. Lah, apa sebabe? Dene Yai Prabu Duryudana karaya-raya kepengin mboyongi kelawan Siadi awit sumurupa. Yen negara Ngastina wis kalungguhan iki ketaman pagebluk mayang ora larang sandang larang pangan akeh lara akeh pati. Esok lara sore itu mekaning mati, sore lara esok itu mekaning pralaya. Kuwi munggo kahanane negara ing Ngastina. Negara Ngastina tanpa kengkuwung koncatan yoni paribasane. Negara Ngastina ketaman Urhara dahulu kelawan Reretu. Lawahe jagat ingkang wujud Urhara. Akeh benca malakan maneka warna sangemah, akeh para kawula kang padha nandhang kacumrakan. Bondo negara sasatinau kanggo paring santunan marang para kawula kang padha kasangsaran. Para notani padha andhesah, panggresahing badan disababake akeh tanem tuwuh kang katerang ama raja kaya ketaman pageling. Iki ya kuwi ora ingkang wujud Urhara, dene kang wujud dahulu. Kahanane negara Ngastina tanpa kekuwung prasasat koncatan yoni. Para nayaka punggawaning raja prasasat luntur kawibawani. Karana kesuk urusaning kahanan satemah padha sulat nerak marang pranataning raja. Kaprawiran, kautaman, kaluhuran kuwi wis wujudake barang langka anake mung tegelan tegel aku entuk kowe butuh kuwi ya kabeh kang dumadene praja Ngastina perkara apa wae ketemune mung nyauka krincing ning dinar duit lan duit samah tipis kapercayaning para kanggo Ngastina marang para punggawaning praja. Ya mergane saka rekoso panguripane. Dene ora ingkang awujud Reretu, laranging Brugawastra andhalari akeh Reretu, kayata ampok begal kecu malih licik lan sak panunggalane. Lah iki
Karena tuh perkara iki mau kan dadi penggandhe Kyai Prabu Duryudana. Lah apa to sebabe? Kaya pun Kakang Mandura panan patih ada Sangkuni Prapta Maringjodipati awit Kyai Prabu Duryudana nampa Sita Sasmita Cetha. Yen negara Ngastina bisa pulih kahanane, negara Ngastina bisa tentrem walaya jati teman Nirmala. Yen Ngastina kacumundhan Yayi Werkudara. Lah iki ya. Pajalu kanthi banget Yayi Werkudara aja entuk bab lelakon kang kawruh. Pun Kakang elingi kok yen mau Kurawa karo Pandhawa ibarate banyu karo lemah ora tau rukun salawase. Wis aku percaya ibarate kaya sing gender karo sing ngegong wis ora tau akur. Wis jare cerak omahe ora tau goncengan lho coba. Ning wis iki. Tak jaluk nganti banget Yayi Werkudara aja nganti metu bab perkara kuwi. Ning ayo bareng-bareng mumpung ana wanci kang tunggal. Ayo digelenjah bareng-bareng. Kena ngopo Kurawa nganti sasar susuk tumindahe Kurawa nganti nerak saka bener. Ning bareng di gelandang carang saka pucuk. Lah iki ku bakal ketemu kok Di. Siadi kudu eling. Yen Ratune Ngastina Yayi Prabu Duryudana kuwi mau apik janjane becik tumindahe. Pendhitane kuwi mau jane ya apik. Senopatine ya apik, para kawulane kuwi mau ya apik bener becik. Ha iki. Ning tak gagas-gagas sing gawe kisur nang Ngastina kuwi ya mung siji kok. Pepatih negara Ngastina sing jenenge Patih Harya Sengkuni. Lho, lah iki malah bocahe bengi iki mangkat. Sengkuni bengi iki mangkat iki lho bocahe manjere nang kene lho coba. Wis. Suwe ra mangkat tok-toke nyuling, golek gawean. Mbak Gusi karo ngetuk barang. Wah. Ngetuk kaya bener-bener wong slendro ngetuke pelok iki kaya wah. Wis ngono kok wah jan ngono kok wah. Ora coba paman Sengkuni iki takono aku seragam iki kumbah kok durung tak karo. Wiwit mau ning kinambune sentang-senteng yo ora krasa ora coba. Ora coba paman Sengkuni iki takono. Wis ora perkara kok. Perkara berkapitayan utawa agama. Agama iki Sengkuni iki agamane apa? Coba. Sengkuni iki Islam ora, Kristen ora, Hindu ora, Katolik ora, Buddha ya ora. Ayo iki. Ning gumunku pendak semua iki ning masjid, ning ya kuwi wong joge sandal. Ora coba takono paman Sengkuni iki agamane apa? Mumpung ana wektu iki. Iya. Nuwun kemarang atur, nyuwun bater lenggah sedaya. Saderengipun kula dipun keparengaken matur langkung rumiyin kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wah, bareng neng guntur japanan iki ngowah-ngowahi adat golek pasaran kok Mas. Iya. Nggih, nuwun sewu. Kula menika kateges badhe mbela diri dhateng pribadi kula menika boten. Kula kateges badhe ewang-ewang kaliyan awak kula menika sanès. Namung nuwun sewu pancen kula lakoni ya. Sengkuni niku teng pundi papan niku mesti elek. Nggih kula lakoni. Sengkuni elek nek ora elek dudu Sengkuni. Nggih. Nggih, kula lakoni ya. Kala wau sinuwun Mandura paring dawuh. Sengkuni iki agamane apa? Kristen ora, Islam ora, Hindu ora, Katolik ora, Buddha ya ora. Ning pendak semua nang masjid, ning ya mung ngijolke sandal. Nggih, kula lakoni. Menika pancen boten lepat, namung nuwun sewu. Menawi sinuwun Mandura nglepataken sampun ngantos nglepataken dhateng Sengkuninipun namung kuwatir nglepataken dhateng bapakmu balik nalika paring
kuliah subuh nalika semanten. Iya. Nalika semanten kula nika midhanget dawuhipun Bapak Mubalek. Nalika wanci subuh, para sederek monggo. Sakunduripun saking masjid ingkang awon kula aturi liwat ingkang sae kula aturi ngasta. Lah napa kula salah? Kula mangkat nggawa sandal jepit elek. Mriku ana sepatu anyar. Ya tak gawa, wong ya apik ya. Piye pembukane mentah to. Ah ya apa-apa iki nyampi langkung luwih dhisik ora dipetuk kaya mangkono ki wah jan apa-apa ki mung kumpulane. Lah sampun iki mung kumpulan, ya kumpulane lu kita kok bener kok ngendi ora coba. Nek war ngantuk meleh rengut. Ora nek petuk ngene babar blas coba. Nggih. Matur nuwun yen sampeyan ajeng natar kali sedaya monggo ning niki dede wancinipun sanes layahe penataran. Monggo mriko wonten mancing yang prayogi tapipun sowan kula kaliyan sinuwun Mandura menika dipun utus kaliyan sinuwun para Budaya Yudana kasuwun mboyongi Raden Werkudara dhateng negari ing Ngastina. Cekap semanten atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Wah, edan. Gruwal apa kang dadi pangati kali paman pati sangku kaya nyocok arasanipun gagah lah. Iki ngene Werkudara, bares wae. Kersane Yai Prabu Duryudana kang mangkono mau jalaran. Wis kawula ngonto Yai Werkudara wis bodo necep ngawur kang sampurnan. Ya ngawur sangkan paraning dumadi. Mula kang mangkono Yai Duryudana kepengin boyongi Singadi marang negara Ngastina kanthi pamrih. Negara Ngastina bisa kesalahan dayane ngawur kang sampurnan. Ya ngawur sangkan paraning dumadi. Kuwi Yai kang dadi panjangane Yai Prabu Duryudana. Mula kang sapa kuwi tak jaluk kanthi banget Siyadi tata-tatawa ayo ndak kanthi budal barengan kelawan pun Kakang Mandura tumuju ana ing negara Ngastina. Tak jaluk Siyadi ora mesake kelawan Yai Prabu Duryudana, kowe mesake kelawan pun Kakang wong tuwa minangka dutane wong Sina. Kowe kang dadi panyuripun Kakang Yai. Wong dia mangung pungkahan Tuhan imang reno tanpa angin yang tantu sopi yang tantu sonengku sang Dereng gawang ngene sangyai Balawancana Nalendra Mandura. Kaliyan panenggapan Pandhawa Dyang Werkudara kasaru geger pisan dalu. Sapa ingkang yak sumini sasana nenggih wulu cumbuh Madukara. Pepo kantong bola munggah jadi pendapi derajat tapi apa?
Amit pasang Kalimantan tidak bina tulak Keraman Sari minuputno sapu dendane Bathara lho Gus kula ingkang sowan Ngabyantara sampun damel kagiyatin galih kula Petruk kantong bolong Den wah Petruk padha becik santen kamu nggih kula seraja mboten manggalangan setunggal menapa lan kula mboten ngatur namung sembah bekti kula mugi ngatur wonten ngarsanipun Ndara Wakudara lho iya wis tak pompo penake nggon bulung nggih mboten napa-napa wah jan jan rumah saku kok panggenan Jodipati niki pendapane kok le adem iya pendopo kok nggo wayangan oleh penak jan oh penak meneh iku wayangan ngeten iki saur pindho pripun cocok nggih nek Petro cocok wong edan nang buku karepe dhewe lho oh ya padha becik santenganmu lho sinuwun mandura wis tak batin piye nggih pengalun-alun Jodipati wah gajahe gajah Kyai Puspa Dengkong nggih sakniki kok ngapunten tulisane kok ora enek iku pripun apa wis didol piye ayo ora nenoke ayo syukur kula ki seneng anggere sinuwun mandura nyambang dedegan iki malah aku lah kak hubungane iki apa sampeyan mesti jeneng ngalor mawon anggere nyambang kok piye aku june ndek sedulur Petro ayo tak tapake ayo ayo padha becik nggih aja lampah kula bekti kula entur sinuwun bisa wis ndak tampa penake nggon mulungguh nggih kados boten kirang setunggal menapa